Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim maliki Ihdinas siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Walaqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula basaira linnas wa hudaw wa rahmatan la'allahum yatadzakkarun. Wa asba'nahum lan ngetutno ingsun nyusulno ingsun hum ing Fir'aun wa qaumahu fi hadhihi dunya ing dalem ikilah dunya. Ora sekedar ning akhirat tak lebokno neraka, ning donya tak tutno, maksudnya tak tutno tak gawe laknatan ing wong sing dilaknati. Maknane laknat itu khizyan tegese entuk kehinaan. Wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhin setengah sange wong sing banget dianggep elek. Kubah itu dianggap elek, manane ail mubadin tegese wong sing diadohno sangka rahmat. Wa yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhin iku saking termasuk wong sing banget eleke. Ail mubadina tegese sing didohno sangka rahmat. Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa tak paringi alkitab ing kitab. Manane kitab itu kitab panduan, kitab Taurat tegese Taurat. Mimba dima sause kejadian, mimba dima ahlakna sause kejadian yang tong rusak ingsun. Al-qurun al-ula ing pira-pira generasi sing pertama. Maknane kurun ula iku kaum Nuh tegese kaum Nabi Nuh wa Adin kaum Ad wa Samud lan kaum Samud wa ghairuhum lan liyane kabeh. Tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger utawa dadi mata hati dadi napa basira. Allah gawe Fir'aun rusak lan gawe wong sing anut Nabi Musa iku slamet tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger dadi teladan dinasi kedhe manusa halun te dawuh basair dadi hal minal kitab sing kitab. Utai basair jamu basiraten jamae lafat basira. Basira maknane mata hati. Wong sing di kejernian mata hati. Maknane basira wayate basira nurul qalbi iku cahayane ati. Maknane anwaron tegese pira-pira nur lil qulubi kedhe pira-pira ati. Wa hudan lan Quran utawi Taurat itu dadi petunjuk minat dolalati sanging kesesatan. Liman kedhe wong amil kang lakoni sapa man bi iklan ikilah kitab. La'allahum supaya wong akeh ya tadzakkarun. Gelem nampa eling sapa wong akeh. Ya taiduna tegese gelem nampa maida sapa wong akeh. Bima klan perkara fi kang ing dalam kitab rupane minal mawaidi sing pira-pira nasihat. Wa ma kunta bijani bil khurbi id qadaina ila musal amra wa ma kunta minasyahidin. Wa ma kunta lan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Ini ki sing kula terangno wingi sing paling menunjukno dalailun nubuwah, dalil-dalil kenabian. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad iku bijani bil khurbi ana sisi ning arah kanan sisi kulon man ail jabal tek sisine gunung awil wadi to sisine lembah ya lembah sing gunung awil makan to tempat endi wae min Musa sanging Musa khinal munajati nalikane terjadine munajat ini kok Allah ngitopi to dawuh teng Musa id qadaina ing dalem nalikane wis maringi wahyu ingsun awhayna tegese paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa al amra ing perintah dadi rasul ai bi risalati tegese perintah dadi rasul ila Fir'aun maring Fir'aun wa qaumil lan kaum Fir'aun wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku minas syahidina setengah sange wong sing nyekseni kabeh lidzalika maring mukono-mukono kejadian irsal maksud irsalillah li Musa fata'lamahu mongko dadi ngerti sira hu ing ikilah amr fatuh biro mongko iso ngabari sira bihi bil amri. Walakin natapine ingsun Allah iku ansa'na iku nglahirno ingsun kurunan ing pira-pira generasi manane umaman tegese pira-pira umat badha Musa sause Musa. Fatato wala mongko dadi panjang alaihim ing atase kurun apa al umur pira-pira generasi.
Aitolat tegese dawa ku amaruhum biro-biro umure kaum. Mulane fanasu moko padha lali sapa kaum al-uhuda ing biro-biro perjanjian. Wan darasat lan dadi ilang apa alulumu biro-biro ilmu. Wang qata alan dadi terputus sapa al-wahyu. Fajina mongko nekano ingsun dikaklan sira tak tekakno rasulan hale dadi rasul. Wa khayna lan paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad khabara Musa ing critane Musa wa hiri lan dene Musa. Wa ma kuntalan ora ana sapa sira Muhammad usawiyan wong sing manggon mukiman tegese wong sing manggon fi ahli Madyan ing dalam penduduk Madyan. Tatlu kang iso maca sira alaihi ing atase ahli Madyan ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Utai dawuh iki khabarun dadi khabar sanen kang kedua. Fata'rifa mongko dadi ngerti sira Muhammad qissatahum ing critane ahli Madyan fatukhbira mongko iso nyritakno sira biha ing ikilah kisah. Walakin nata paine ode kita iku kuna ana kita mursilina wong sing ngutus kabeh la kamaring sira wa ilaika lan maring sira bi akhbari mutaqaddimin lan critane wong sing dhisik-dhisik kabeh. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku bijani pituri iku ana wong sing ning gone tur. Wong sing nyekseni saat terjadine Nabi Musa difitopi Allah ning gunung Tur ayu jabali tegese gunung. Itna dena nalikane ngundang ingsun khina nadena tegese ngundang ingsun Musa ing Musa. Rupane diundang dielingno an sedune kelakuan kejadiane ngene khudil kita biku wahud ngalapo sira Musa alkitab ing kitab dikuatin kelawan sing tenanan. Walakin rahmatan mir rabbik walakin arsalna tapi ning utus ingsun ka ing sira rahmatan kang dadi rahmat mir rabbika sanging pangeran sira. Itung dira supaya ngekeki weden-weden sira kauman ing kaum. Ma atahum kaum sing ora teka ing kaum apa minadirin sapa sing ngekeki peringatan sapa wae. Kowe kudu ngekeki peringatan kaum sing mbah-mbahe ora dikeki peringatan mingkop dika sanging sedurunge sira. Wa hum te kaum ahli Makkah ta penduduk Mekah. La'ala gumna-gumna te kabeh ya tadzakaruna nampa nasihat nampa eling sapa kaum. Ayat ta'iduna tegese nampa eling sapa kaum. Pun iki kula terangno masalah Firaun ya. Firaun niku jenenge Mus'ab bin Umar kados gelar napa. Ada Firaun zaman Nabi Yusuf, wonten Firaun zaman Nabi sinten Musa. Jadi Firaun nggih kados gelar-gelar sultan ya. Sultan 1, Sultan 2. Nah, ketika Firaun pun ditenggelamkan zaman Musa, itu disebut pangeran ngene istilah wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yaumal qiyamati hum minal makbuhin. Firaun yo wis ahli neraka terus ning donya iku entuk laknat. Nah, tiang-tiang Mesir maknane iki pokoke saiki dadi tontonan dadi dhuwit ngono Firaun. Mulane ulama Mesir dadi gejolak ulama Mekah. Kowe gedeng Firaun tapi rezekimu kadol napa? Firaun. Kok Firaun iku dadi pertontonan sing ngasilno napa? Ngasilno napa? Dhuwit. Ya sakake tenan. Dhisik mletene ngono dadi pangeran saiki digo tontonan dadi dhuwit. Disebut wa asba'nahum fi hadhihi dunya napa? Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf ya. Niki rungokno tenan ya. Angger barang wis dadi kersane pangeran iku mesti terjadi. Senajan to wong niat dadi apik. Kabeh wong saleh ku ya niat cangkem apik, tapi kadang apike ya ora apik. Apik ra apik maksudnya. Misale nyuwun sewu ana wong nyolong barange wong. Niku nak cara aturan syariat, nak ijek iso ditoleransi. Apike ya aja dikandak-kandakno. Jenenge man satara musliman satara wong sing iso nutupi aibe tiyang mukmin, mongko sampean aibe ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Niku ngono tenan. Wonten tiyang mergoi tiyang lagi zina utawa lagi ngambung wong sing ora halal. Kesunatane wong sing roh nggih nutupi, ora oleh kodho-kodho wong liya. Kok nak nutupi aibe wong berarti sampeyan ditutupi pangeran. Iku rencana awal syariat. Tapi apa ngersakno apike wong elek iku ya kecelok elek. Mergo nak wong elek kecelok apik iku wolak-walik hak dadi batil, batil dadi hak. Delala masyarakat itu nak darani wong sing menjajakan diri, ora darani ya lonte sundel. Mergo umpama ora darani ngono iku kuwatire syariat engko ora ana perbedaane barang hak ambek barang napa? Mulane riyen ana gerakan nak wong asusila disebut wanita harapan kiye-kiye do protes.
Dari mau alasannya penghalusan apa? Bahasa. Lah suwe-suwe nek ana maling ra kecekel jenenge wong cerdas. Mergo iso nyolong ra konangan. Kok gelare ra wong napa? Cerdas. Sing dhewe mah wong bodho nganti kecolongan. Anak yo repot. Mulane Allah nu ngersakno. Mulane jare wong tasawuf ngoten, ngrasani iku haram. Tapi Allah ngersakno kadang-kadang dunya iku apik ana rasa-rasane. Kena ana wong selingkuh nggo bojone wong kok ora dadi gunjingan, sing selingkuh ya selingkuh terus. Baru kaya ana sing rasan-rasanan akhirnya terhenti. Mergo ana sing napa? Ngrasani. Lah kene apa Allah kok gawe ngrasani? Allah wis janji agar barang elek mesti ngalami lahum fid dunya khizyun. Mesti ning dunya kok ana napa ini rumono. Mulane wonten fuqaha sing fatwa ini mesti beda dengan LSM. Kalau ada orang aid karena bebas seks, bukan aid yang karena ketularan, aid yang karena free sex, seks bebas. Itu dokternya ndak boleh menyembuhkan. Wong pangeran kepengin hukum kok kowe apen nantang hukumane napa? Pangeran. Iku cara pikirane yang napa? Dasar. Lah nggih. Wong wis wayahe diparingi penyakit pangeran. Kaya ana wong mangan kuwargen, ojo mangan terus wetenge bedodok. Kuwi cara kowe dadi dokter ra usah obati. Wong isra wis akibate ngono. Kowe ora oleh nantang pangeran. Gale ana wong wani wayo kok bingung kowe nasihati, wis gawane wayo ku bingung malah pun nasihati. Iku adate pangeran. Dadi pangeran nak ndek adat iku ora iso dihentikan meskipun dengan syariat sekalipun. Niku mau cara syariat ro epe wong kudu kon nutupi. Tapi Allah duwe kersa nek ana wong elek kudu terkenal elek ben ora ditiru. Niku disebut wa asba'nahum fi hadhihi dunya napa la'ana wa yaumal qiyamati hum minal maqtufi. Lan sebagian hadis teng Ustaz Ahmad kula nate maca ngoten. Inna wa ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala lidzalim anta dzalim. Allah itu tidak akan mencabut barokahnya bumi sampai wong nak dolim ora darani dolim. Maknanya semua mengalami penghalusan bahasa. Misalnya wong seks bebas disebut hak asasi manusia, wong gay disebut itu urusan mereka masing-masing hak asasi. Nak wong wis terjadi ngono iku Allah mencabut barokah bumi. Mergo gak ana gunane rasul, yaiku bedakno hak ambek napa? Hak ambek napa? Jadi wong ku senajan to misale kowe mergoi tanggamu misale zina. Iku kowe wajib nek iso ditutupi, tapi kowe duwe khitab sangka Allah, kudu kapan-kapan mbok kandhani. Nggih kudu kapan-kapan mbok kandhani. Yo angel tenan ya dadi kiai yo angel tenan. Nek kowe langsung nyebarno padahal wong iku iso tobat, yo elek tenan wong. Piye wae ora nutupi epe wong. Sebagian hadis yang ancaman wong sing buka aib wong Allah ora bakal mata ini kecuali wong iku ngalami aib yang sama. Tapi iku syariat awal, syariat ula. Ana syariat meneh nek apike wong elek ya kudu dielek-elek ben ora dadi panutan. Nggih ben ora dadi napa? Panutan. Sehingga Allah niku nedir maling ya bahasa Arabe nggih maling, bahasa Jawane nggih maling. Ora iso mbok rubah bahasane maling ora kecekel terus wah orang kreatif. Itu orang cerdas. Ya repot. Kok lonte laris jare wah itu wong menarik. Buktine banyak pelanggan. Wah ya repot apa? Antem ngono ya repot. Paham. Misalnya koruptor bahasano itu bagus lah pengguna kesempatan. Wong pengguna kesempatan cerdas lah pinter. Cerdas. Yo kacau. Iki eleng-elenge. Jadi Allah itu gak ada adat seperti itu. Mulane kiai-kiai ngalim yo bingung tenan agar ngadepi maksiat itu kiai ngalim paling bingung. Nyebar elek wong mukmin iku ora apik. Tapi darani maksiat iku taat yo buyute ra apik. Lan akhire wong alim ora ngambil sikap. Mulane terus dielek-elek. Jadi ra tegas. Wong wong nek ilmune akeh mesti ra tegas. Wis otomatis. Wis otomatis. Kok wong nek ilmune akeh ku ngerti wong sing jahate kaya apa kadang husnul khotimah. Kadang wong apik kaya apa kadang suul khotimah. Wong ora ono sing ero. Iku paling angel ya tenggene bab-bab ngoten niku paling angel. Mulane kula nu pesen teng jenengan supaya urip niki wis kabeh karep pangeran. Kowe nek ana ngelek ya saat ini kita darani perilaku ku elek, tapi kira usah darani wong iku elek iso wae sok ben wong iku husnul
khotimah. Nah ono wong apik ya kudu barane apik. Ya, tapi ya kita ora rasul khotimah ta husnul khotimah. Jadi niki ya ngoten niku tuh. Tapi Allah yang jelas gak ada adat lahum fid dunya khizyun. Mulane tenggene kita Buyatul Mustarsyidin ana bajingan ning gone padang pasir. Dekne kayak kehausan meh mati. Terus ana wong nggawa banyu, iku oleh ngombeni ta ora? Cara kita buyah ngombeni ku haram. Mergo nak waras ya dadi bajingan meneh. Ya ben mati. Ana ulama sing darane ya oleh diombeni terus dikandani, dia ora gelem ta ora. Malah Buyatul Mustarsyidin malah contone kan sing aran tiyang Yaman, tiyang Mesir zaman niku kata saroti itu aparat negara sing jahat. Ana saroti niku keturun. Ana ulama ape gugah subuh. Aja nak tangi malah mung liwong. Lan dari yen wonten tiyang preman turu masjid mbek pengurus takmir digugah kon salat subuh jare bapak. Aja gugah tok turu ae. Tak melek malah ngrepoti wong. Nah ini peringatan kanggo jenengan, kali kula jenengan. Jadi kalau dalam fikih Islam, terutama kados kitab Buyatul Mustarsyidin itu kan fikih Islam dan mengikuti kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kaidahnya seperti itu. Jadi buatan kados Islam ekstremis. Misalnya begini, ada orang mabuk-mabukan di jalan. Terus kemudian kamu lewat sama istri kamu atau sama anak kecil. Atau ya sendirian tapi kowe dia anak bojo. Terus yang mabuk itu muslim. Rungokno iki balen malih. Ada orang mabuk-mabukan di jalan, muslim Islam. Dia dosa mabuk. Ya saya ulang lagi, dia dosa apa? Mabuk. Terus kemudian ada kamu lewat. Wujune kowe tau mondok, kowe tau krungu-krungu. Mbok lamat-lamat terus pokoknya nahi mungkar wajib. Itu menurut Imam Nawawi dan hampir semua ulama berpendapat nahi mungkar itu wajib kecuali akan terjadi madarat yang lebih besar. Misalnya sing mabuk jenenge Karmen misalnya. Mabuk. Kita tahu ibuke Karmen itu jenenge misalnya Zainab. Kadang-kadang kan bocah nom-nom mabuk ibuke salihah. Kadang bapaknya ya soleh. Paling enggak ya dadi soleh mergo tuwa meh mati. Ndak ini rungokno tenan. Ya dosanya kan hanya mabuk Karmen. Gara-gara mbok elingno tersinggung dosanya malah membunuh kamu. Itu nak cara ulama-ulama, kamu wajib tidak nahi mungkar. Karena kalau kamu nahi mungkar, satu ada dosa lebih besar dari dosa mabuk, sekarang dosanya membunuh. Kamu juga orang yang disalahkan syariat. Dari kamu bisa jadi tulang punggung keluarga menjadi tidak gara-gara mati. Lalu itu disebut ulama, nahi mungkar itu gugur kalau dengan nahi mungkar terjadi mandorot sing a'dzama minhu, yang lebih besar ketimbang nahi mungkar. Sekarang bayangkan, ibunya Karmen itu kita kenal seorang muslimah yang biasa ngaji. Krungu anake mabuk itu jek rong sok, bareng krungu anake mateni. Kan lebih apa? Lebih sok. Jadi ini penting ya kalau eling. Niki madhabnya ulama ya. Jadi napa? Fikih itu gak ada hitung-hitungan seperti itu. Tapi kamu jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa gugur. Paham ya? Jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa nopo gugur. Kalau balani malih ya. Jadi kita tahu orang mabuk itu kan sering over, ya. Orang mabuk itu sering nopo over, gak terkendali. Kita wajib, kita tetap darani nahi mungkar itu wajib. Tapi jika terjadi madarat yang lebih besar, maka nahi mungkar itu menjadi gugur. Itu hampir semua ulama berpendapat seperti itu. Karena tadi, misalnya kalau dia anak yang mabuk itu, kan mungkin Anda tersiksa, lebih tersiksa lagi kalau sampai dosanya dan membunuhnya itu karena kamu tegur secara vulgar. Paham sih kalau maksud? Tapi kalau saudara nahi mungkar gak wajib, tetap kita punya jadwal. Misalnya semua rasul itu diutus pada kaumnya. Kita punya jadwal, oh caiku jenenge Karmen, aku roh ibuke jenenge Zainab misalnya ning kampung-kampung Busri. Engko tak kandhani lah nek wis sadar. Sesuk-sesuk lewat ibuke tak kandhani. Kamu harus punya rute untuk nahi mungkar. Tapi jangan saat itu karena resikonya tinggi. Resiko bukan hanya pada Anda. Pada Anda rupanya Anda dibunuh juga resiko bagi ibunya dia yang solehah. Dari anaknya hanya dosa mabuk, sekarang anaknya menjadi dosa
Kowe yo ngilingi wong tuane. Lho kula bolak-balik nyolati tiyang mati oplosan. Di pikiran kula sederhana, ibuke ku salehah, kula ora wis saleh. Gus kula niku rumah saya nggih seneng kiai sering wiridan anak kula mati oplosan, jenengan kedah nyolati. Nggih tak sekolati. Ya biasa kalau ulama biasa. Pikiran kula sederhana. Mungkin maslahatnya mati. Mulane kau cara kiai-kiai alim ngerono wong fasik mati ini saya nggih saya. Kan saya ini dia mati. Nak sok murid yo madharat terus. Mulane kiai alim wis ora kurang pasal. Tak kon nyekseni saya dia saya dur gremeng tapi awas ngaramuni saya gitu saya. Padahal ning atine iki ini saya nggih mati. Karena memang ajaran Islam seperti itu. Kita ini disuruh berdoa sama Rasulullah diwarai donga. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta min kulli syarrin. Yen aku mati secara pede. Ya Allah, jadikan hidup ini tambahan melakukan kebaikan dan jadikan mati saya waj'al al-mautali, jadi jadikan mati saya adalah rohatan li min kulli syarrin. Jadi misalnya kayak mati, yakin pe mati. Anggap aja gara-gara mati wis ora bakal iso zina, ora bakal iso maling, ora bakal iso maksiat. Kita memang dosanya banyak, masa lalu kita banyak. Kenapa mati ora usah nangis nemen-nemen. Kena ndelok dosa murung tobat mang buruk. Tapi maknane tobat itu apa? Berhenti dari maksiat kan. Dan itu paling efektif apa coba? Gaya mulane utek itu bingung. Lah iya. Kalau sering milih wong loro-loro mati, Gus, kalau pada mati ada gue dari tobat. Maksud maknane tobat itu apa? Ya berhenti maksiat. Wah, berhenti maksiat mati mesti ra iso maksiat. Ya. Makanya banyak orang alim yang mati itu guyu santai, bukan karena sok suci tidak punya dosa, tidak. Dia tahu mati punya sisi positif, yaitu berakhirnya semua kejahatan. Kalau sering dengar nih, omat alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dengan kita mati maka orang lain tidak akan kena bencana dari kita. Kita pun sudah tidak bisa maksiat. Meskipun kita tidak bisa taat. Tapi anggap saja maksiat yang masa lalu, masa depan menjadi hilang dengan kita. Nak kowe mati dalam keadaan ridho seperti itu, insya Allah diri dari pengiran. Mergo kowe menghentikan. Tapi orang bunuh diri, kowe mati biasa, mati. Makanya sering beda, ya. Orang toreko dengan orang alim itu beda. Kalau orang toreko itu kan sering orang diingatkan dosanya, terus benangis macam-macam. Nah, orang alim wali, orang alim itu pokoknya orang kondelok sisi positif. Fatkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Misalnya ada orang fasik menggaweani narkoba terus mati oplosan. Wong alim kan nyolati ya nyolati terus takoki pangeran. Kenapa kok nyolati wong fasik? Biasa mawon Gusti, kegiatane kiai nggih. Nyolati ngono. Itu ada kisah nyata, daerah saya itu ada orang mati bunuh diri. Itu sekitar 12 kilo dari kampung saya. Itu enggak ada orang yang berani nyolati. Gara-gara merasa itu masalah. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gara-gara wong alim sing duwe ilmu nih, malah bejo deh. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gak janjian ketemu. Karena begini, dulu itu ada cerita. Ini rumah tenan. Sama ndak harus ikut saya. Kalau berkali-kali. Saya fatwa itu tidak harus Anda ikuti. Tapi sama tak dudono ilmu yang mungkin Anda belum tahu. Jabir bin Abdillah itu sahabatnya Kanjeng Nabi. Itu dia murid, alim-alimnya muridnya Jabir, jadi Muhammad bin Munkadir. Saya itu apal sejarahnya. Misalnya Ibnu Umar punya murid paling alim namanya Nafi'. Nafi' punya murid paling alim namanya Syihab Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri dia murid paling alim jadi Imam Malik. Imam Malik dia murid paling alim jadi Imam Syafi'i. Kalau Jabir bin Abdillah dia murid paling alim jadi Muhammad bin Munkadir. Nah Sayyidah Aisyah dia murid jadi Masruq. Angger Abu Hurairah di murid jenenge Abi Sholeh. Sama delok teng hadis-hadis angger sedurunge Abu Hurairah rata-rata jenenge Abi Sholeh. Nak sedurunge Aisyah rata-rata Masruq utawa Urwah. Nak sedurunge Jabir rata-rata Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang nyolati ngimami. Padahal Muhammad bin Munkadir terkenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin Anda orang soleh, bahkan ketuane wong soleh nyolati wong fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati wong hebat gitu. Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang topnya. Tapi Muhammad bin Qadir tetap datang, dia nyolati.
Di kula baleni malih ya, dalam fikih kita. Misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya akeh ra nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua ulama mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran zajron. Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu haknya orang muslim kalau mati harus. Tapi kiai topnya tidak boleh. Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kon ngimami ra kersa, kon nyolati ra kersa, tapi Nabi pas kudur muni ngendikan apa? Shallu ala sahibikum, kowe cung nyolati tapi aku ra usah. Itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enak aja dungane Nabi mesti mandi. Ternyata wong mati oplosan ya didongakno. Enggak masalah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru, orang muslim yang fasik tidak mendapat hak di. Itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru, orang-orang fasik kalau mati berhubung rano kiai nyolati, wong liya nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Diobeni arak ning kuburane terus macam-macam. Kok selawatane yo nganggo gaple misalnya, tahlilane nganggo minum-minuman. Tapi baru kayak kiai-kiai Indonesia itu pinter, wong fasik lawe ditahlili. Pikirane anggap ae nek ruangane wong main gaple tertutup. Ini jenis darul mafasid muqaddamun. Mergo daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik kuwi malah digogaple tenan. Iki ora urusan bidah-bidahan, madzhab bidah-bidahan lho, niku urusane masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, iku sing nyolati nggih kula, kok sing nahlil ya kancaku kiai. Kalau kita tidak mau, pasti yang nganter ya koncone fasik. Kok diterowong katokan cekak, diterowong nganggo arak, malah ruwet. Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Itu disebut darul mafasid muqaddamun ala jadil masalah. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mergo wong fasik wis dihukum pangeran, misalnya wah masuk mati kok oplosan. Iku sok ben piye, sojo sampai ditiru. Ya seperti itu. Irungokno tenan ini. Mergo kalau kita tidak datang, engkau terjadi tradisi baru yang susah dikendali. Tapi saya ini kan alhamdulillah, wong fasik lah nak mati itu ketemu dang kiai. Lho kula nu bolak-balik lho ngakatno masyarakat. Dadi teng kidul desa kula jarak-jarak 5 kilo, 7 kilo dadi desa kula biasa. Jam 09.00 nu anake kon ngakatno kula. Jam 12, jam 2 dangdutan sing serono nu mboten dangdutan biasa. Nggih biasa sing ngundang. Gus mengke sing ngakatno jenengan, tapi ngapunten mengke sing jam 2 niku mboten kula undang. Lah carane apa? Mengke dangdutan. Biasa. Nggih kula teko. Di sebagian kiai ora cocok. Kesannya kita ini bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya, tapi tak omongi, anak acara akad kiai ini rata teko. Terus mereka punya cara sendiri, cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot kan. Nah, itu makanya cara fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Cara kaidah malih mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa ideal, jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih ngundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan, jangan ditinggalkan semua disebut mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan sama sekali. Ana wong salat ra iso maca Fatihah, salate rubo gedang, isane ngono iku kudu tetep salat. Aja pepe salate rasa cara fikih terus gak usah salat. Iku kok ida mala yudraku kullu la yudraku kullu. Ana wong diutang 4 juta, ra iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Ojo pepe 4 juta ra iso mergo duwe 3 juta menisan ora. Ndak bisa malah hidroku kullu la hidroku. Eling-eling. Mulane masyhur nek gone kaidah fikih misale wonten tiyang kok tangane keputus dari sikut. Nah keputus kok sikut berarti kan makhlul wajib hilang. Karena wajibnya basuh tangan kan sampai sikut dengan sikut maksudnya. Jebule sikutnya terputus mau karek bau. Ya cara ulama kon basuh mergo iku wae kecelok tangan. Kalau enggak ada yang asal yang lainnya di basuh. Makanya cara ulama-ulama misalnya wong ihram wis gundul. Padahal tahallul nyukur rambut. Iku kan disunatno peso diliwatno ning ndase senajan to ora ono napa. Itu memang standar kaidah fikih itu.
Mala yudraku kullu la yudraku. Ibnu Abbas nak Idul Adha mau nyembelih pitik dajajau pitik jago. Ditakoki. Korban kok pitik ben. Mergo filosofine gitu, korban iku ya unta, sapi, wedhus. Tapi kowe nak ra iso wedhus aja terus blas. Misalnya nyembelih pitik atau tuku das sapi. Mergo dina Idul Adha iku wis diistilahno Allah yaumul uklin wa syurbin, hari makan-makan. Allah wis kadung ngaramno poso. Wis diharamno poso jebule keluarga iku mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lane nek ora kelar wedhus nggih pitik. Tapi aja niati korban kok pitik. Pokoke butuhe itu hari sing hari makan. Iku mergo edae mala yudraku kullu la yudraku kullu. Eling-eling. Ya terus seperti itu. Dalam itu tadi, kalau dia sudah maksiat minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita ini orang alim sering tersangka. Pancen wong alim ku cemen wedinan. Kene ora wedinan, kene iki wong pinter, paham ya? Paham, kene ora wedinan, kene iki wong pinter. Maksudnya nek ana masalah lebih besar, ya kudu dihen. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda, wajib melakukan. Misalnya mungkin sing DPR kayak perda anti minuman keras. Mungkin kiainya nasihati, pernah sepuhe nasihati. Tentu ada urutan-urutannya seperti itu. Mohon kula balik malih teng Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nak diundang wong fasik mati tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, "Lima datu sholli ala fulan, waqad kana fasikon." Dia itu fasik sekali. Niku jawabane niku kula nangis tenan haru. Jawabane ngeten. Kula niku apal takbirin. Inni astahi minallah ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqih. Dia hanya jawab seperti itu. Aku nyolati wong fasik, mergo aku izin mbek pangeran. Izin kuwatirku Allah ningali atiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala ku jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelo mbek wong iki. Iso wae maghfirah Allah jembar ya cukup nggo nyepuro cai. Piye jajan. Kula nyolati wong mati oplosan yo gelo tenan, piye wong fase. Tapi anggere eling. Tapi iso wae jadi di sepuro, maghfir Allah Taala ora ngarah kalah mbek wong iki. Ya wis nyolati mbek gremeng-gremeng wis pokoke nyolati. Kadang bisa ke ibuke mergo salihah, kadang bapake ge tiyang saleh. Kita ini kan itu kan sama seperti Rasulullah. Abdullah bin Ubay itu munafik. Masyhur, tapi ketika Nabi diaturi anaknya santri, saleh, alim. Nabi diaturi nyolati, mergo ngregani sinten? Anak. Ini hidup ini sudah kompleks. Kadang wong itu berdua, tapi anak wong soleh. Kadang berdua mbae wong soleh. Daripada berdua mau minum, kan mendingan daripada berdua nganti membu. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar ila yaumil kiamah tetap. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, kowe dijual tosi, kowe ra iso kerja, anak bojo terlantar. Ibuke ya tangisan, sangka dosa mok mabuk, saiki dosa yo tosi kiai. Kan lebih berat bagi keluar. Tapi kedarani fatwa saya seperti ini rasa barani ilmu tunggal, Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin, gak meyakinkan mau mesti gak ada perhitungan nih. Alasannya pokoknya apa? Tidak bisa seperti itu. Mulane macam-macam ya. Jadi kalau suwon sing ngaji kula misalnya ana tangga fasik penggaweane resepsi ini undang jutaan. Kok akate ngundang kiai cara aku nak kiai ini ada udzur harus datang. Setidaknya dalam akad itu Islam. Berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate di ono skore kan ono hitungane dhewe-dhewe. Tapi nak kiai ini ra teko sak akad kriminal kan kriminal dua-duanya. Disebut mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah ditinggalkan. Nggo sithik-sithiklah dilakoni. Nah cara kaidah sing gampang apalane ya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Napa al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kowe diutang 4 juta ra iso nyaur, mergo dhuwitmu mau 1 juta. Ya wajib nyaur sak. Aja kok pepe utangku 4 juta. Dhuwitku mau 3 juta, ora usah nyaur wong ora kuat. Wah, ya repot. Ya sama seperti Nabi ngendikan wong nak rabi iku kudu golek cawe wedok sifate papat. Nasabe apik, agamane apik, ya ayu ya di dhuwit. Tapi wong sing memenuhi sifat papat mesti ra gelem mbek kowe tak jamin.
Lho ya nak Nabi ngendikan seperti itu, tungkahul mar'atu li arba'in di maliha wa jamaliha wa hasabiha fatwa bidzatid. Nabi itu tak titeni, nak ngendikan mesti diulang 2 kali. Mumpun kula niteni, kula niku hafal hadis kuwata. Nabi nak ngendikan itu 2 kali, diulang. Tapi jika itu semuanya tidak bisa, maka fatwa bidzatid. Kamu ngambil perempuan yang penting ada unsur demi agama. Nah kemudian demi agama ini ulama khilaf. Karena demi agama itu ya agak jelas. Nabi mau ngendikan demi agama. Misalnya saya ono cawe itu ayu. Rontok-rontok nakal, tapi orang anti nakal sing zina, rontok-rontok nakal. Nah kira-kira dirabi kiai udah dibunyai, nak dirabi badan narkoba udah dipengedar nopo. Dirabi santri udah santri. Kalau kamu niat menobatkan orang itu dan menjadi baik, ya apa rabi caiku, anggap aja demi agama. Iku caiku dadi capek. Tapi ada ulama mengatakan tidak boleh, khawatir nulari kue malah jadi elek. Ya itu terserah masih. Sek uji iman kan, ya sama. Kancaran fasik kan. Ono ulama darani kancaran fasik itu baik. Piye-piye Nabi dakwah itu ciri khasnya nobat nawang fasik. Tentu dalam menobatkan butuh proses. Tapi ada ulama yang ikhtiyat, jangan kancaran fasik mari katut. Itu kan sama-sama ikhtiyat. Nggih sama-sama nopo? Sama-sama ikhtiyat. Yang penting kita ini tahu secara kaidah Islam, pokoknya eling-eling kaidah terus Ibnu Abbas. Agar bodoh niku ndekne nyebelah pitik jago. Ya saiki misalnya sampean ra iso pitik jago, pokoke itu daging 1 kilo butuhe iku anak mangan daging sehingga ra nyalano panitia masjid, ngoten paham nggih. Lah nggih misalnya untuk bagian daging ke masjid paling 1/2 kilo, gara-gara kowe ra tuku daging 1 kilo, keluarga nyalano panitia napa masjid. Wis kere tomak hasud ngrasani ngelek-ngelek wong kan sempurna elek. Toh kue tomak itu hanya gara-gara kayak medit rano kono anakmu 1/2 kilo daging. Momen buat kono kan selesai. Anakmu isuk teman daging, bojo man daging, wis gak kecangkeman untuk orang tua. Disebut malah yudroku kullu, la yudroku. Begitu juga nih masalah imam. Kalau nak sholat sering makmum, sampai sekarang sering makmurin, bapak kulo lagi sering makmum. Nabi itu ngendikan imam sholat itu. Dewe Nabi pernah Nabi ngendikan. Ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asannuhum fa in kanu fis sinni sawaan fa aqdamuhum hijratan. Yang berhak ngimami itu yang paling baik bacaan Qur'annya. Jika bacaan Qur'annya sama, maka diundi yang paling pinter fikihnya. Kalau pinter fikihnya sama yang paling sepuh. Kalau yang paling sepuh sama yang paling dulu hijrah. Itu juga dawuh Nabi. Tapi kalau nuruti dawuh ini imam harus diseleksi. Kudu Fatihah sing bener, kadang mau ngapal Quran rapati ro fikih, kadang ahli fikih rapati iso maca Quran. Kan enggak ada yang sempurna. Itu ya dawuh Nabi. Tapi Nabi nate ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wes gak usah kecangkeman, gak usah ribet wong imame tau nglafadzno la ilaha illallah, sallu khalfa man qala la ilaha. Ke makmum mbek wong sing lafadzno la ilaha. Sebagian riwayat malah sallu khalfatul libarin wa fajirin. Kuwi salat makmum wong imame fasik lah. Piye pas salat ora fasik. Wong pas salat. Mulane Ibnu Umar nate makmum hajat. Hajat itu gendo-gendone wong. Ibnu Umar nate makmum. Takoki lha jenengan kok makmum fasik. Ya pas apik. Pas salat berarti pas apa? Pas apik. Jadi eling-eling. Jadi Nabi nak ngendikan itu biasanya diulang 2 kali dalam satu konteks. Nah ini yang menjadikan para fuqaha melahirkan hukum malayudroku kullu layudroku kullu al-maisur layaskutu bil maksur. Eling-eling. Terus kula suwun niki penting sekali. Kok sakniki wong karepe Islam ku ideal. Ya ora ana wong kafir, ora ana wong fasik, dunya ku steril. Sehingga ana wong fasik terus uring-uringan. Lah zaman Nabi Sugeng apik-apike makhluk ya Kanjeng Nabi wae ana wong munafik. Ya ana wong kafir. Apa Nabi pas dadi Nabi terus wong kafir mati kabeh, munafik mati kabeh. Anane wong saleh tok ya ora ono. Dhisik wong kafir ya akeh wong munafik. Kowe trimo kiai kok arep-arep ora ono wong kafir. Kowe iku sapa? Paham ya? Biasa wae ono fasik. Mungkin ya rodok fasik kan biasa wae. Padha fasik ya ada keberatan ono kok. Wana-wana. Apa zaman Nabi Sugeng terus gak ono fasik, ora ono munafik ya kuat. Ini biasa wae, anggap aja tantangan. Anggap aja apa? Jadi eling-eling ya, kula suwun misalnya terpaksa ya. Ono fasik sing tukang gedeng kiai kok mati asal dekne Islam nak sampean nganggur ya melok nyolati.
iku ya oleh. Nah misalnya terpaksa sampean milih ndak nyolati karena ada tokoh yang diikuti, yang ngongkon santrimu nyolati. Yang penting jangan sama sekali ndak disolat, karena disolatkan itu haknya mayit. Tapi kalau semua kiai mensalatkan nanti dikira orang fasik sama orang soleh itu sama saja, sama-sama dapat perlakuan khusus. Itu ya repot. Mulane Rasulullah sirine tiang sing mati bunuh diri atau tiang sing gak ada utang Nabi buatan kersa nyolati. Tapi Nabi ngutus para sahabat sok nyolati. Ya iku wong fikih nyimpulno ya dinggo zajron, dinggo peringatan ben wong iku wedi fasik. Mergo nek fasik Nabi ra kersa napa nyolati. Tapi sahabat kan nyolati go iling-ilingan orang mukmin apapun fasiknya punya hak mendapatkan disolat. Alasan ketiga cara kula nggih tadi alasan tradisi. Jika orang fasik mati, orang fasik mukmin, saya ulang lagi orang fasik mukmin. Jika orang fasik mukmin mati, semuanya kita tidak nyolati, pasti orang fasik akan bikin tradisi baru dalam memakamkan mayit. Dan itu bisa dipendem medhep ngetan ngulon ngalor ngidul. Kita lebih kesulitan lagi kalau itu terjadi. Sama akadnya nikah anaknya orang fasik. Gus anak kula nu kawekno, Gus. Yus macam-macam Gus kabare wis ngene-ngene. Wah matekno wong. Yus mos ra karo-karuan ke sana. Tapi saiki kepengin kawin waduh. Tak kawekno. Tapi itu tadi, suatu saat kita kandhani anak sing produk ilegal bapake iku ora waline. Sampe nak kawin misalnya waline hakim kudu diterangno. Suatu saat butuh momentum disebut kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Kalau orang-orang fasik melakukan akad nikah kamu tidak datang, repotnya nanti akan menciptakan adat sendiri. Saiki wong fasik sak Indonesia ku apik kabeh dalam hal ini. Wong ra salat laku nak wong tuane mati ngundang kiai. Jadi sing nguasani tetep kiai, akhirnya acarane itu salat. Mendeme ya madhep ngulon. Bariku ya tetep minha khalaqnakum pokoke ya fulan takoki pangeran marbuka wis pokoke adate ngono. Lah nek misale wong kiai ana sing teko fase kabeh ge adat baru bari mati wah kancaku ngombe mati sitok cah. Ngono tok wiridane. Kok sing di toko sing diutangi, wah semrong bayar mati. Tapi nek sing adate kiai kan ngono wis adate kiai kan muga-muga disepuro dosane. Wis ngono tok. Ngono yo dikandani cung siku tok sing lakoni wong liya aja niru kan diskusinya kan seputar itu, omong-omongannya kan seputar itu. Aku eling-eling ya, mulane cara fikih fatwane aku eling-eling wae la yudroku kullu la yudroku kullu. Misale kira kelar kaji, ya nek wong kaji wis sangoni, aja ora kelar kaji ora wong kaji malah hasud. Ya sangoni. Ben sebagian rezekimu melok nganter dia ke Mekah. Di KPD ono kaji kira kelar kaji, dhuwitmu mau 1 juta, gak kelar kaji, ono kaji sangoni 1 juta. Omongi sing kaji niki damel jajan te Mekah. Jadi sampeyan takoki pangeran kowe ora kaji boten kelar Gusti, tapi dhuwit kula mun beredar te Mekah. Kan keren. Kok iso? Lah niku sing kaji-kaji kula sangoni. Niku blonjone nganggo harta kula. Sotak tahun siapa pangeran wis pinter sampe. Lho nggih tenan, kula niku mboten sombong. Kula riyen niku yen pun alim kalian bapak kan mondok Mekah kula mboten purun. Pikiran saya itu ora kepengin teng Indonesia mawon. Tapi kanca-kanca kula sing mondok Mekah niku kula sangoni. Pikiran kula nggih sederhana. Nak ora kok aja blas. Iku pintere Ki Jawa niku nek ana wong kaji tangga-tanggane kok nyangoni. Lah saiki kena LSM malah wong sugih kok mbok sangoni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kono wis sugih kok sangoni kono kelar kaji kira kelar kaji malah sing ra kelar kaji nyangoni sing kelar. Iku pikiran wong LSM ora pikiran wong bulet niku. Wong LSM kan bela sing melarat, harusnya sing kaji sing sugih nek iku kowe aja walian sing melarat. Logikane ora ngono, kowe wis ra kelar kaji. Mbok yo nyangoni sing kaji. Ben dhuwitmu beredar ning Mekah, buktene nek kowe seneng Kanjeng. Wong nganti saiki jadi dik real. Yen ana kaji kula sangoni iki kan real. Perkara nek rupiah kuwatirku dibelanjakno ning Indonesia, tak akal ya belanjane iki sering iso real. Aku wis kadung pinter kok tak akal. Aku dik real dadi nek ana kaji tak sangoni. Ada aku terkenal ngalim, tak sangoni iku bangga. Oh, sang. Wah, gue belanja ning Mekah. Nek kowe apik ya gue sedekah fakir miskin, nek apik pas-pasan pokoke gue belanja, penting belanjane. Mesti ning Mekah iku sik real. Iso dibelanjakno ning. Mergo nek rupiah kan resiko kadang. Jebule ra digawa ditepno anake ning omah wah ora Mekah. Tapi kalau pun itu iya ya ora masalah. Indallah tetap kamu seneng haji.
Enggak masalah nggih, sang rupiah lah enggak masalah. Misale dhuwitmu sing kok digo dikekno anake ning omah ya ora masalah. Karena niate sampean wis pokoke hormat yang napa? Ya mergo wae pokoke kok ide efeke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau sesuatu tidak bisa ideal jangan ditinggalkan sama. Mumpun niku kok itu. Niku masyhur. Semua agama seperti itu, semua fikih seperti itu. Wong ra iso salat ngadeg ya lungguh. Ra iso lungguh turu laya-laya. Ra iso turu laya-laya salate mbek aplang. Ora iso isyarah nganggo kedhek. Gak iso nganggo nglakokno salat di dalam hati. Iku mergo mala yudroku kullu la yudro. Ora kok ngene, salat iku wajib ngadeg. Berhubung aku ora iso ngadeg, mongko ora wajib salat yo gendeng. Kaji iku kanggo sing mampu. Berhubung aku ora mampu kaji, ora usah nyangoni wong kaji. Wah ya repot napa antem ngono. Ora ono ulama ngono iku. Paham ya, mulai saniki musim haji nek ana toko-toko haji sangon. Yo pantese wong sangu kaji ra 10.000 musuh. Bangunnya yang petuku si Ome. Ini pantas ya. Mulanya akeh wong larat sira kelar kaji, engko tambah melarat tambah ra tau nyangoni wong. Paham ya, dadi wong kudu ngaji ki ben ro. Pokoke kok ide eling-eling, pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Ya contoh paling gampang gini. Napa nggih? Paling gampang contoh salat. Salat itu wajib ngadeg. Nek iso ngadeg, lungguh. Ora iso lungguh turun. Nek iso turun, layah-layah, gak iso kedep ajrus salat fi qalbi. Kabeh salat niate dilakokno teng doa. Tapi ora ono terus salat wajib ngadeg. Nek ngadeg ra iso berarti ra wajib salat. Maca Quran iku wajib nganggo tajwid. Nek iso tajwid ora usah maca Quran, iku fatwa gendeng. Sing bener ya Quran iku wajib maca nganggo tajwid. Nek iso sak isa-isane mbek wajib belajar. Ngono kok terus. Ya padha. Wong sing apik nak salat nganggo pakaian sing rapi, nganggo kelambi takwa, nganggo sarung. Nek iso kelambi takwa, ora usah kelambinan. Yo ora ono niku. Pokoke agar pokoke eling-eling mesti seperti itu. Pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Pun kula terangno. Walaula antusibahu. Walaula antusibahu umpama ora mekenani hum ing kafir Mekah apa musibah apa musibah. Ukubatun tegese siksa. Bima kelan perkara kedamat kamu nglakoni apa aidihim. Apa pira-pira kekuasaane utawa tangan-tangane wong akeh minal kufri sanging kekafiran wa wiri lan liyane kekafiran. Fayaqulu mongko padha dawuh utawa padha ngucap sapa ngakeh robbana do pengiran kita. Laula arsalta mbok yo ngutus panjenengan halla arsalta. Mbok yo ngutus panjenengan ilena maring kita rasulan ing rasul. Fanat tabi'a mongko anut kita ayat 3 ing boro ayat ingsun. Ini iki kula tambahi ben sampean tambah yakin nggih. Sayyidah Aisyah niku nate mateni cecek. Kan kaya wong nganggur kan, wong kok mateni napa? Tapi Kanjeng Nabi ngaramno mateni kodhok, iki kodhok tenan napa? Mergo barang iku ora iso ideal lah, iku sesuai komitmen iku wis nyenengno. Kula baleni malih iki barang ora iso ideal lah, sesuai komitmen wis nyeneng. Iku mergo malah yudroku kullu la yudroku. Cecek iku zaman Nabi Ibrahim diobong, iku melok nyebuli ben tambah seru. Gak kurang ajar. Lah mulane wong kudu rodok dendam mbek cecek. Dasar ya ora sopan meneng dhuwur-dhuwur wae paham. Tapi kodhok pas Nabi Ibrahim diobong lalu lalang njupuk banyu disemprotno ning geni mergo kepengin melok mateni. Padahal ya ora mungkin wong semprotane kodhok kok mateni geni kaya ngono. Tapi cara kowe dadi Nabi Ibrahim roh kodhok seneng. Roh cecek man. Iku nunjukno malah yudroku kullu. Ora apa pepengene jare kodhok. Wah, aku njupuki banyu ora ana gunane geni sakmono gedene. Ndelok wae aku malah mangkelno. Paham ya? Dadi lagi-lagi perilaku iku senajan ora ideal, iku tetep ana nilai komitmen. Nilai komitmen iku wis nyenengno, iku mau kodhok di komitmen melok mateni geni. Cecek malah melok jebul ben. Lah iya sebulane cecek ndak nganti sepiro kan ora ono pengaruh. Paham ya? Ya wis ngono, kowe takorup ila Allah ya ngono. Mulane nak bengi kuwi tahajud. Terus arang-arang paling gak pangeran ku pirsa ya iki eling aku. Senajan to tahajud mah akeh ya rasa. Aku yakin wis akeh ya rasa. Pendak utangnya akeh, kasus akeh macam-macam.
Tapi kan lumayan pas di masalah ini mbek pengen. Ora usah tahajudku rasa paling ora ikhlas mergo aku demi ngene. Wis ora ikhlas lah nglakoni sik wae ikhlas barang kok angel. Mergo mau malah yudroku kulo lah itu. Jadi komitmen itu penting. Karena opos cecek gak pati dihormati, kodok cek dihormati. Kau kodok itu melok kangilan jupuk banyu ngalor itu disemprotno ning geni. Wis saiki ngene lho. Kowe ketemu cawe wedok cek calana, ngidoni kowe ra kenek. Mestine nek alasane mangkel mergo kenek jijik. Kan kowe ya ratane ra kenek. Kowe mangkel gak didoni ra kenek. Wis jarak 10 kilo, 10 meter. Ki Mustofa liwat terus juh. Kowe mangkel ora? Alasan mangkel apa ora kenek? Ya mergo wis mangkel, ngono iku wis padha cecek wis mangkelno. Terus misalnya ana wong melarat, Ki Mustofa ape jamaah disaponi ngarep kowe tokoh besar mau liwat besar kowe kan seneng ora jan ora ana gunane cara kowe guna ya duwe iku misale tapi tetep seneng mergo de komit ya wong saiki hukum ini iki seraro sangger iso terus blas hormat kiai ini ra iso sing gedhe sak blas mbek nabi yo ngono mbek haji ngono iku ora didikane nabi niku sing disimpulno para ulama fuqaha napa malah idroku kullu la idroku. Lane kula niku mboten sombong, kula niku mulai mondok sarang nganti saniki sering nganggo kambi hem niku putih. Kula jarang nganggo kambi bathik. Merkarane aku jobane seorang, aku coba sunah Nabi, nek ora ya sementing putih. Yes. Tapi aku ya sering nganggo kambi ra putih ben nunjukno nek ora wajib. Wis padha enak. Iku iling-ilingan. Pokoke bangsa blas iku aja, bangsa blas iku. Mergo nek blas iku repot. Soalnya mangan itu beras itu bergizi. Terus gue di kesimpulan arah kelar tuku beras anak kurang sama mangan itu kacau. Arah beras ya jagung tau apa. Pokoknya walhasil eleng-eleng gitu. Ini penting ya. Mereka pulau nusa ini sersat tenan. Serah kelar kaji, nak orang kaji malah. Wah ini kaji bareng. Aku rakor malah komentar. Serah kelar kaji malah komentar. Mari kaji kuotane muter mari wong kaji bolak-balik apa. Malah cangkeme itu ndi-ndi ono nyalano sing kaji bolak-balik macam-macam. Gue dinteni ora kaji-kaji. Mana? Ya mau mulane kula suwun. Mau niru Ibnu Abbas itu tarjumane Quran, anak Idul Adha. Kula nggih nate melarat. Zaman kula merantau teng Jogja sik melarat tuh angger Idul Adha nggih kula nyembelih kite. Nek gak gitu bas daging setengah kilo napa pinten. Nggih butuhe iku siji Allah wis ngaramno poso dina Id. Mergo hari makan ya wis makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wis kere grem menghasut. Kan double-double dosa. Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nek kowe nyembelih pitik ta bebek entek aja tikus lah iku kan terus. Ora oleh ra tikus. Soale sing halal lah sapa kono. Iku Ibnu Abbas ku hebat. Jadi dia foto-foto gak nyembelih nopo. Wedhus tapi nyembelih apa pitik. Ketika ditanya, apa ini korban? Gak. Lah kok pitik? Apa ada syariat korban pitik? Gak. Tapi pokoknya jare Allah, yaumul uklin wa syurbin hari makan-makan. Ya aku nderekno Allah iki hari makan. Eling-eling ojo kok terus blas wae eling-eling ojo bangsa napa. Mulane niku hadis bagian niku, mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh korban pakai pitik. Tapi aja dakok masjid kok diguyu wong, paham nggih. Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nate ngendikan ngeten, sampeyan hafal hadis iki. Wong sing berangkat Jumatan awal iku fakaan nama qoroba badanatan, padha karo korban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo korban sapi. Sing awal sih. Wong sing berangkat isuk, misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid padha karo korban unta. Nak rontok mepet misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas niku padha karo korban pitik. Enggak redaksinya hadis fakaan nama korban dajazatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo korban pitik. Terakhir dari Nabi nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo korban endok. Nabi istilahno iku korban, paham ya? Paham maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban dok sak kilo ya jenenge korban itu maksud. Paham sih Mas? Nabi kita ben ra kontroversi aja gawe ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, paham? Lah di kamar masjid lucu to.
Panitia ini apa itu? Ndok yai 1 kilo. Ndok apa puyuh kok apal akal kabeh kan. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama ya tenan ku tetep apik, tapi aja masjid syaratnya. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat ku udah nyembelih pitik, tetep ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku yaum uklin wa syurben hari makan-makan. Dadi nek ndelok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi ngistilahno koyok korban unta, koyok korban sapi, koyok korban pitik, sing Jumatan mepet guri koyok korban ndok. Kalau di kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo ngger Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati. Kok guri ya entuk ndok gampang masakane. Ajar. Oh, celek ya. Nak kula nyen kesunatan Jumatan nggo guri. Engko nak nggo ngarep sakake khotibe sungkan. Nak kula niku njen. Lha nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Pemene khotib menek-menek barang khutbah terus ngene guri kiai ini ayo dagelan mana. Malah ra iso omong saking sungkane. Paham gitu terus mulane ngaji ben sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine nuruti perintah pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nak ngendikan jan diulang-ulang. Dari yang standar ideal kayak tadi, sing ngimami iku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha yang paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi ya nate ngendikan, wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mulane kula niku sebagai kiai ben go contoh, kula salat sering makmum. Mergo ya ana kelompok tertentu moh makmum mbek wong liya. Iku kan kebablasan. Pokoke salate wong liya ku rasa. Dadine sombong. Wong bayangno ideal iku malah dadine napa? Sombong. Kula nggih nate de kanca niku. Riyen zaman ning pondok iku salat nek kiyaine ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat, mergo sombong. Kuwi makmum sampean iki gelem sinten mawon purun. Wong kula nate Jumatan teng daerah Purwodadi ramen kula cek taun pinten. Badhe teng Jogja kula riyen nak teng Jogja kan ngebis numpang kelin. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange mung selawe. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, sok enak cara fikih masalah. Niku kula di daerahne santri kali. Santri kali kula sing loro mboten ada, gak usah. Ya ada barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i nak mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wis ilmu ku sakeh gak masalah. Mergo tak pikir sederhana seperti itu. Imame kula tangkleti, Mbah Jumatan wong 16, ya alasannya masuk akal. Yang mriki niku mboten purun salat zuhur. Wong Jumat-Jumat kok salat zuhur. Jumat-Jumat ya Jumatan, piye biasa. Nah cara fikih Syafi'i kan kalau jumlah itu tidak 40, maka harus salat zuhur karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi mau praktekno ya kangelan. Wong kepingin Jumatan, dina Jumat kok salat. Makanya kita harus pakai kaidah malah hidrokukulo, lah hidrokukulo anggap aja itu pemanasan. Paham ya, anggap aja apa? Pemanasan. Toh kita iso ngekeki solusi intikal mata. Jadi itu cara madzhab Imam Malik, Jumatan itu pokoknya sing keceluk jamun itu kelompok, cek rolas, cek 14 pokoknya wis jamun itu kelompok. Nak cara cerita ning dunia habaib malah luwih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung, jumlahe wong iku mau 16 apa piro. Takoki, tapi Habib alim. Takoki. Ya Habib, lima adalah tu'idus salat wa anta Syafi'iyun. Kenapa ada salat padahal kamu Syafi'i? Waqat kanu duna arba'in. Mereka itu tidak sampai orang 40. Jabe, aku itu jumlahnya padha karo wong 1000, jadi tak tambah aku iku padha karo wong 1000. Malah penak. Lah kula cara GR kono mau ketambahan aku cukup ngono. Tidak apa-apa seperti itu, tapi orang krono kita arogansi fikih tidak mang aturannya seperti itu. Malah hidrokukullu, la hidrokukullu. Kowe wani misalnya diwalik, wong kene mau wong 16, wis rasa Jumatan, sholat duhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas sing nglakoni Jumatan? Kalau di konco jenenge Samsul itu teng pedalaman Kalimantan, riyen daerah ilegal logging. Zaman pemerintahan Pak Harto. Mbok haram mbok ora aku ya ora. Wong aku ora polisi ora wajib ngukumi legal utawa ora ilegal. Pokoknya jelas melarat dengan anti kerja ngoten yo melarat.
Itu dia di tengah hutan, ya faktor melarat, dia juga gak ingin ngelawan pemerintah. Orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat ngelawan pemerintah kan, ngelawan kemiskinan segini. Dia ora ada kepentingan ngelawan apa? Kadang kita ya berlebihan, ngelawan negara. Orang dia niat nak ngelarat itu, niatnya kok ngelawan. Kecuali bosnya itu nakal tenan, suka kok. Nah itu tapi juga rasa melo ilegal logging itu dosa cara kula lah itu dosa nyolong kayu itu dosa. Tapi nak melarat nggo mangane tok ya sing pokok-pokok ya sempok ya takokno pangeran sing duwe pangeran aneh-aneh. Nah, itu yang kerja itu banyak, enggak sampai 40. Tapi nak Jumatan dijak dhuwur ya ora gelem. Jadi dikekno langgar. Engko pindah meneh pindah. Dia pernah ngaji takrib khatam. Nah cara takrib kan kalau orang tidak mustautin, tidak berdomisili tidak wajib Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin berdomisili tetap. Padahal dia itu pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen pangeran yo ora iso, nek gak Jumatan ra gelem, Gus. Ya akhirnya tak fatwani ya sih Jumatan ae. Engko pindah nae Jumatan ganti, musolane kok kayu men pindah ngalor gitu. Ya mau mereka lho sing nganggo kaidah wae malah idrokukulu. Lah idrokukulu. Wong kepengin sujud mbek pangeran kok mbok larang. Wis mergo anggere wong fikih diwalik ya ora iso jawab. Ana wong salat, sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wis, oke rasa. Saiki pertanyaane diwalik. Ana nglatihan takarrub, ana nglatihan marep pangeran, tapi jenengan nglarang, hukume sepundi? Wong fikih kok nek diwolak-walik. Saiki ana fasik. Kiai kok pancen fasik kiai apa? Terus diwalik. Bina tiang fasik angsal boten. Ya apik, nak bina ya apik. Lah nggih bina niku ngancani riyen. Pokoke wae kena. Wis pokoke ngerti wis lha iku mulane darani fikih. Malane ana ijtihad. Ijtihad itu nanti melahirkan sudut pandang yang berbeda. Ya melahirkan sudut pandang yang misalnya kowe seneng mbek kiaimu, apike piye? Ya apike jarang sowan, kok sering mari ganggu. Wong kabeh ulama dhisik wis gawe wata zurhiban tasdak uban. Kita tambah sering jarang ketemu mesti tambah seneng. Nah ketemu terus mari napa? Bosen. Misalnya kira bosen kiaimu sing bosen. Ya seperti itu termasuk cara. Terus ada orang yang mengekspresikan seneng itu sering sowan. Ana sing jarang sowan. Alasannya aku nak sering sowan sering ganggu, berarti itu tidak baik. Jadi misalnya wong pacaran kan ya padha, SMS-an terus, berarti bukti seneng geling terus. Tapi nak diwalik, SMS-an terus berarti ganggu terus. Wong seneng kok ganggu. Ya karena itu fikih. Fikih itu seperti itu cara pandang. Malah nang khilaf Abu Hanifah, Imam Malik itu agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Dia agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Mulane itu sono kuno, tono ora kuno. Imam Syafi'i ditakoki, bukankah Anda sebagai orang alim itu tahu kalau kunut itu tidak selalu dilakukan Nabi? Jadi Imam Syafi'i ya saya tahu. Tapi kenapa Anda kunut terus? Jawab Imam Syafi'i sederhana. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti menjadi hukum sunnah. Ya oke, jari yang menentang Syafi'i. Kemudian sunatnya ini terus apa tidak terus? Ya terus. Ya sudah saya milih sunatnya kunut itu. Apakah Nabi poso Senin Kemis terus zaman Sugeng? Ya enggak. Terus apakah poso Senin Kemis itu kesunatannya terbatas karena Nabi tidak selalu Senin Kemis? Ya enggak. Nabi itu sedekah terus apa kadang-kadang? Ya kadang-kadang mosok mulai jam 6 nanti jam 6 sedekah terus. Nabi melakukan sedekah juga kadang-kadang. Tapi sunatnya sedekah terus apa kadang-kadang? Itu cara pandang Imam Syafi'i. Tapi cara pandang Abu Hanifah enggak. Nabi kalau melakukan jarang-jarang ya kita nirunya jarang-jarang. Jadi Abu Hanifah ya sering kunut tapi jarang-jarang. Pokoknya tahu, wiling-wiling anak Nabi pernah. Itu cara pandang seperti itu. Ya sama, sahabat juga banyak. Ada yang senang Nabi itu sering sowan, ada yang enggak. Alasannya, aku nak sering sowan, sering ganggu beliau. Di situ sering sowan. Ya sama, itu sudut pandangnya seperti itu. Makanya saya ulang-ulang dalam banyak hukum fikih itu biasanya hukum itu diulang 2 kali. Ya hukum itu diulang. Sama tak cerita nih, Imam Syafi'i itu punya teman dekat yang alimnya sama dengan Imam Syafi'i, jenis Syaiban Ar-Ra'i, itu masyhur. Syaiban Ar-Ra'i itu orang alim yang humul, dia di kampung, terus tukang angan wedhus sampai darani Syaiban Ar-Ra'i. Itu alim sekali itu. Sing alim populer Imam Syafi'i dia di kota, beliau di kota. Tapi senengane jagoan mbek Syaiban Ar-Ra'i. Sampai muridnya Imam Syafi'i itu protes, mislu katas alu hadal badi. Sak alime jenengan kok takok wong desa. Jadi Imam Syafi'i uskut, kowe ku alim.
Saiki wong sing alim padha mbek aku karek dene tok. Wong e teng desa Beduwi. Pernah diskusi mbek Imam Syafi'i. Iki eling-eling sing melarat-melarat. Diskusine ngaten, Imam Syafi'i takok, "Kaifa taqulu ya Syaiban ar-Ra'i fi zakat?" Cara kowe zakat iku piye? Jare Syaiban ar-Ra'i, alamat dzabi awal alamat dzabika. Menurut madzhab saya apa madzhab kamu? Ya cara madzhab apa mlapo takok madzhabku. Madzhabku aku roh dhewe jare Imam Syafi'i. Cara madzhabku zakat ora kudu sak nisab. Agar wong di duwe wajib zakat. Senajan to ora sak nisab. Limada, apa nak duwe sithik terus gak subhat? Saiki tak takoki sing ngaji mbek aku, apa nak duwe sak nisab terus gak subhat? Kan ya subhat kita cek duwe akeh cek sithik ya sama-sama kemungkinan ada subhat. Mungkin di sawah sithik wae kok sengketa keluarga. Sing kerja misalnya parkiran kadang lahan milik orang lain. Sama. Mane jare wong melarat iku padha kula pemulung ya repot. Tekan wek wis melarat kok dijupuk. Mergo kadang ku ana wadah bak iku wis elek. Ditakok ning mburi omah nggo makani pitike. Wong sing duwe yo melarat, pemulung liwat jaga bekas dijupuk. Piye gitu kan. Melarat makan orang. Nah saiki pertanyaan. Terus pemulung duwe dhuwit ora sak nisab. Cara kula ya wajib zakat, piye-piye donyane kok subhat. Terus dari Imam Syafi'i, masuk akal to ora? Enggak, pendapatnya Syaiban ar-Ra'i masuk akal, Pak. Masuk akal. Apa donyane wong melarat terus gak parek subhat? Ya parek, mulane kudu dizakati. Terus Imam Syafi'i ngendikan, "Sodak tako ya bener. Tapi agama anut kowe kacau." Piye-piye dawuh Nabi sing jenenge zakat itu tukhadhu min aghniyaihim faturadu ala fuqarahim. Wong donyane sing sugih dijupuk terus dikekno sing melarat. Lah nek sing melarat wajib zakat dikekno sapa? Tapi gojol-gojol kan padha wong alime. Tapi anggere wong sapi dilingno apa donyane melarat ra subhat ya padha wae. Lah iki pentingnya antar wong alim. Lha itu fikih karek diolak-walik. Tapi syaratnya kudu wong alim ya sing istimbat, sing istidlal kudu tiyang napa? Alim. Malah nak donyane melarat ora kula nganti saiki yo cek arep sugih nggih sering zakat perkara niki yakin nak subhate nggih Kak. Nggih to bulat lah. Ya pokoke ngoten lah. Umane dunya-dunya sing kerja teng macam-macam wis. Pabrik wong ana bekas-bekas pralon cara manajer iku limbahe bape digawe apa. Tapi cara pikirane sing delok iki ora kanggo tak mulai. Wis dirosok. Nah, itu iso wae indawa itu masalah. Tapi kamu mengatakan masalah umume wong nak rosok iku dijupuk. Kowe muni haram ya ora apik umume wong rosok iku dijupuk. Tapi muni halal kadang sing duwe cek Bu. Ya mau kok contone mau bak kok guri. Sing duwe wong melarat. Bakku ilang Gus, perkara dijupuk pemulung padahal tak nggo aku. Wonge marep sing jupuk ya. Ini orang Nabi Adam ayo ngenes. Sitok ya anake. Nah misalnya terus kita jadi pemulung terus di duwe ora sak nisab. Terus kowe wajib zakat. Itu Imam dari mana cara Syaiban ar-Ra'i. Nah aku cara aku ya wajib zakat itu tadhirul mal. Nyucekno dhuwit, nyucekno donya. Wal mal qalilun am kasirun mesti fihi asyuk. Donya cek sithik sing akeh mesti padha-padha ana napa? Nah itu terus Imam Syafi'i, mulane Imam Syafi'i agar sumpah ku masyhur guyonane Imam Syafi'i mbek Syaiban apa ar-Ra'i niku. Guyonane Imam Syafi'i mbek Syaiban ar-Ra'i. Fa yaqulu rabbana. Ya tapi kita secara madzhab tentu ikut Imam Syafi'i ya karena tadi akan membingungkan cara pembagian zakat jika yang melarat ya zakat sebagai muzaki di saat yang sama kita statuskan secara fikih sebagai mustahik. Engko amile bingung. Laula arsalta ilaina rasulan fanat tabi'a ayati. Kamu kok anut kita ayatika ing propro ayate panjenengan ail mursal kang den utus biha kelan ayat. Kang diutus sapa rasul biha kelan ayat. Wa taqwanakuna lan dadi ana kita minal mukminina setengah sanging propro mukmin. Wa jabula la tijabe laula iku mahdhufun den buang. Wa mate perkara badha kang sause laula iku mubtadaun dadi mubtada. Wal makna te maknane iku laulal isobatu umpama ora ana te mekenani maknane isobah iku kenek musibah al musabbab kang den sebabno anda sang isobah apa kauluhum apa pengucapane wong akeh aulaula kauluhum tama ora ana utawi umpama ora ana te pengucapane wong akeh al musabbab kang den sebabno apa kauluhum anda sang musibah la ajalna
yaktine bakal menyegerkan ingsun, ngesusokno ingsun, nyepetno ingsun hum ing wong kafir bil ukubati kan siksa. Walamma arsalnalan ora bakal ngutus ingsun ilahi maring para kufar rasulan ing rasul. Falamma ja'ang wong semangsane teka hum ing kabeh apa hak apa kebenaran. Maknane hak iku Muhammadun tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indina sanging sisi kita. Kalau mau kau pada komentar sapa kufar laula utia, halla utia. Mbok yo den kai sapa rasul, maksudnya sapa Muhammad, mislama utia, sepadane wis dikai sapa Musa minal ayat sange ayat. Kalyadi kaya dene tangan albedo, kalyadil bedo kaya dene tangan sing mencorong. Wal aso lan ditongkat wa ghairi himalan liyane yat lan aso. Awil kitab utawa kaya kitab oleh dikai jumlah talhali jumlah wahidatan kang siji. Mesti Quran nak diturono sithik-sithik. Mbok yo Muhammad ku nak duwe kitab suci diturono langsung kaya zaman Taurat. Kala dawuh sapa wa taala awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Awalam yakfuru ana ta ora kafir sapa ngakeh. Bima kan perkara utiya kang den paringi sapa Musa min qabl sange sedurunge iki. Ai khaisu qalu sekirane ngucap sapa kaum Musa fihi kalau ngucap sapa ngakeh fihi ing dalam Musa fi Muhammad ing dalam Muhammad oleh komentar sakhironi utahe Musa lan Muhammad iku padha-padha tukang sihir. Manane ngeten ketika Rasulullah Muhammad diutus pangeran jare wong kafir Mekah Muhammad itu rasul kok ora kondang kaya Musa. Nak Musa no kondang duwe tongkat sing iso go nyeblak segoro. Terus jawabe pangeran enak. Apa zaman Musa wong terus iman kabeh padahal di tongkat sing kafir yo akeh. Yo kok saiki Presiden Jokowi jare ra koyo SBY, padahal zaman SBY diprotes jare ra koyo Habibie diprotes jare koyo Pak Harto. Pak Harto diprotes jare ra koyo Soekarno. Padahal zaman Soekarno ya protes. Ya sama ya. Teng dunia kiai ya sami. Angger anak kiai jare ra koyo Abai, padahal zaman Abai dikomentari wong ra koyo Abai. Wis ngoten niku. Zaman saiki ra koyo dhisik. Lah zaman dhisik diprotes ra koyo dhisike di. Saiki apa-apa larang ora koyo dhisik. Padahal dhisik ngene. Lain pangeran ketika Nabi Muhammad diprotes, Muhammad orang duwe mukjizat kaya Musa. Jawabe pangeran sebuti, apa zaman Musa wong terus do iman? Nyatane nggih mboten padha wae. Mulane ki sing ati gedhe. Dadi kiai sing ati gedhe. Zaman saiki rusak ora kaya zaman Mbah dhisik iki, Mbah Kiai iki. Padahal zaman Mbah Kiai iku wong ya sing fasik ya pirang. Misale wong nek komentar, zaman Gus Dur kok zaman Mbah Hasim. Zaman Mbah Hasim wong abangan ya akeh padha wae. Menawa dak diterima Mbah Hasim zaman Nabi Muhammad wong munafik. Ya akeh wong kafir. Ya akeh cuma ra melok pilgub ngono wong kafir zaman dhisik. Tapi nek akeh tetep napa? Akeh. Soal asal jek dunya wis ngeten iki. Lane ora usah komentar teman-teman iki masalah-masalah kefasikan. Kefasikan iki pokoke wajib nahi mungkar. Kita sepakat wajib nahi mungkar. Lalu sering didhawuhi Gus-gus. Aku iku nyoro muga alim jare ra koyo Abai. Tapi wis padha wae zaman Abai ya darani ra koyo Abai. Ila yaumil qiyamah semua. Kula lah nggih ngalami seperti itu. Nggih anak kula nggih ngalami seperti kula. Tapi wis gawane manusa. Sane komentar. Muhammad ku nabi ora ditongkat kaya Musa, dawe pangeran awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Padahal Musa sing ditongkat zaman iku sing kafir nggih kathah, sing ingkar nggih napa? Qalu padha ngucap sapa ngakeh fi ing dalam Musa fi Muhammadin oleh komentar sakhironi. Wa fi qiraatin sikhroni, ora sakhironi tapi sikhroni ngangge master. Nak sikhroni berarti ayat Quran tegese Quran wa Taurat lan Taurat. Tadzuhara kang saling melengkapi itu kang saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Ta'awana tegese saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Maknane membantu sama-sama kong kali kong bukan dianggap satu periode boten. Dicara wong kafir kabeh nabi yo ngaku nabi. Sekakwane wis ngene iku cara wong kafir. Disebut apa qalu sikhroni tadzuhara. Sebagian kiraan apa qalu sakhironi tadzuhara. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong kafir-kafir inna bikul ing kafirun. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi ina sing pira-pira nabi. Minan nabi inna bikulin. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi ya ini saking nabi loro. Jadi ku Musa lan Muhammad. Wal kitabaini lan kitab loro rupa-rupane Quran mek Taurat. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi ya ini saking nabi loro. Rupane Musa kalian Muhammad. Wal kitabaini lan kitab loro rupane Taurat mek napa Quran. Iku kafiruna iku kafir kabeh.
pancen ngeri ya. Wis ngeri tenan. Pokoke musa wong mbok fase ku repot. Riyen zaman PKI nak ngomentari kiai jare kiai koyo ketua preman. Ketua preman tengok-tengok untuk setoran. Nah padha kiai tengok-tengok untuk wong salam templek jare gak kurang ajar. Mergo padha-padha tengok-tengok untuk napa? Setoran jare gak kurang ajar. Ya sekunane kuno kiai ora usah lara ati, ngono iku biasa. Zaman Nabi Muhammad ya dikomentari. Tapi kadang-kadang kiai ilmune kurang, ngono iku terus uring-uringan wis biasa. Regane dadi wong ya kudu ana mangkel bareng, mangkel senine urip. Wis ngono iku, wis kersane pangeran wis ngono. Mulane saya tali Zainal Abidin nate dipisoi tiyang terus malah diparani tiyang. Cung misoimu wis bar, dereng lha ya terus nah aku sampe mlebu omah ben kowe lega. Bareng wis bar saya tali jam ini dikandani wong. Alasane napa jenengan tak pisoi kok sabar. Mergo aku ngerti ke misoi aku ya kersane pangeran. Mosok aku nolak kersane pangeran. Wong sing kesel yo kowe wae. Lha wong kok apike ngono. Kowe ora ngarah sabar. Tapi kowe ora iso niru Said Ali Jamil ya bener, kowe putune sapa iku putune Nabi. Cara aku ya ora perlu niru. Wis ora level ya ora ya. Said Ali Zainal Abidin sedina salat ku 1000 rakaat. Wong kangen pangeran nganti salat 1000 rakaat itu ora ngarah prilakune salah, mesti wong ya saleh. Nganggep donya wis bar. Padahal aku dadi kiai ya ora dikeki dhuwit dihormati wong. Mulane kecewa ya ngamuk tenan njen atimu elek tenan. Lha dadi kiai kok dihormati wong. Lunga ado-ado jebule pidato montok 500.000 gak sundut. Lah kiai model ngene ya gampang kecewa. Jajal dekne latihan salat sedina ora usah 1000 rakaat, latihan salat 50 rakaat. So sak sujud Gusti ridho kamatu bisim kula goleki namung ridane jenengan. Oleh muni namung dijiwai tenan. Akhirnya untuk duit ya biasa, iki gak ridane Allah, gak penting, untuk orang penting. Salam kita ambil 50.000 ora penting. Kok tak ndonga warido kamat lubi. Ilahi anta maksudi warido ka matlubi. Lah kiye-kiye saiki akeh sing buat duit matlubi. Lha mesti ae sekali ra dihormati wong kecewa. Mulane latihan ya munajat itu latihan, nak dalu latihan. Gusti jenengan paling penting. Akhirnya nganggep liyane ora pati napa? Penting. Lah wong nganggep duwe penting, dihormati wong penting, sekali kecewa ya ngamuk tenan. Saya tadi Zainal Abidin dipisah wong malah wong kan terus puas. Dereng ya ben bisa itu. Dene tenan. Susu sing iso kok kuati. Jenengan kok ora ngamuk alasane apa? Aku iku wong mukmin ngerti nek kabeh ning donya kersane pengen. Afara'aita anni aruddu qada Allah. Kulo jak apal tapi. Afara'aita anni aruddu qada Allah. Mosok sak aku nolak kersane. Nangis aku. Dicucuk dengkule. Walaqad alimtu annaka min sibtin nubuwah. Wong apik koyo jenengan ora mungkin ora putune Kanjeng Nabi. Mulane ket petani ro ora putune. Bisa wong males ngono kok repot. Takoki hadis endi? Wes misah ora hadis-hadisan. Misah kok hadis-hadisan pokoke ben lega ngono ae. Iku asal padha insyaallah sik bener ya asal pas. Kono sitok nggih misah apa? Gimana nak misah ni wangsal asal pas angsal. Niku dadi la yuhibbu wahul jahra bisu'i minal qawli illa man zulim. Dadi wong sing didolimi ku oleh males. Asal pas wae. Sale pisau-pisan jancuk yo kowe yo jancuk. Sale jancuk kowe kok kethek. Kowe ora oleh menu. Jancuk kowe kok celeng kok keduren. Kethek. Kethek kok dadi celeng ora oleh. Sale jancuk kowe kok kethek. Kethek jagongane mek kethek oleh kan padha. Tapi ora oleh sebab wales. Celeng soalnya, kowe mana kok celeng ra oleh. Itu disebut wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum misluha. Dadi nek kowe elek diwales elek pas tapi Allah jangan ngendikan nak faman afa wa aslah sing nyepuro ya luwih apik. Iku makome kados Said Ali Zainal Abidin. Nek ora ben lega ben ra dadi udun nggih dipisoi nggih. Bisa. Paham ya? Tapi sing pas napa? Pas niku ditoleransi mbek pangeran nggih disebut Allah iku ora seneng omongan miso, omongan elek banter illa mangdulim. Napa illa mangdulim kecuali wong sing didolimi. Dadi la yuhibbu wahul jahra bisu'i minal qawli illa mangdulim. Allah iku boten seneng omongan elek miso, banter-banter kecuali Allah ngekeki hak wong sing didolimi. Cara kula nggih sedengan nggih males lah niku. Wancuk kowe koyo kethek. Wis kethek mesti jagongane kowe kethek. Ora oleh. Kowe malah kok celeng kan keduren.
Jadi sing pas, pokoke sing napa. Tapi nak kowe iso niru kados Sayyid Ali Zainal Abidin nggih luwe apik. Wa in aqtum fa'aqibu bimithli ma auqibtum. Kowe nak disiksa wong ya males sing persis. Tapi wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin. Tapi nak kowe sabar di makom itu di atas wong sing males menapa misal. Nggih, fa tadzahara ay ta'awana wa qalu lan padha ngucap sapa wong akeh inna bikullin kafirun. Kul ngucap sira Muhammad lagu marang kafir-kafir. Kowe nek ora gelem nampa Quran nampa Taurat, ya kudu duwe kitab tandingan. Ya saiki faktu mongko nekakno sira kabeh di kitabin kelawan kitab min indilai saking ngersane Allah. Sing huwa kang utahe kitab ahda iku luwih ngekeki petunjuk min huma dibanding Quran lan Taurat. Minal kitab ini dibanding kitab loro. Iki fere Quran. Nak kowe ra iman mbek Quran mbek Taurat ya kudu gawe kitab tandingan sing padha-padha kok Allah. Jadi wong kafir ditantang Kanjeng Nabi ngono. Kan ora percaya Quran sangka Allah cek jajal. Buktekno kowe di kitab sangka Allah. Jadi dawuh Nabi at-tabi'hu mongko bakal anut ingsun hu ing kitabem. Aku siap dadi anak buam asal kowe di kualitas yang lebih mutu ketimbang aku. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sing kula nut. Sampeyan ngaji mbek aku sementara. Sampeyan buktekno luwih alim timbang kula. Mungkin kula ngaji dadi kudu buktekno. Oh, niku nak nantangi Nabi, nak kowe ora percaya aku, buktekno nak kowe luwih dadi nabi timbang aku. Ya duwe kitab luwih mutu timbang. Ternyata mereka ndak bisa. In kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina bener kabeh fi kaulikum dalam pengucap sira kabeh. Fa lam yastajibu mongko lamun ora iso nyembadani sapa ngakela kamaring sira doa ka ing aja-ajaan sira bil iman iklan iman. Bil ityani klan nekakno bi kitabin iklan kitab. Fa lam mongko ngerti sira annama yattabiuna. Ang mestine anu sapa ngake ahwa agum ing hawa nafsune wong akeh fi kufrim dan kekafirane wong akeh. Kalau mereka akhirnya tidak bisa punya kitab baru, ya berarti mereka begitu hanya nuruti hawa nafsu. Wa man te sapa iku adalul wis sesat miman dibanding wong. Kita bakal anut sapa man hawa ing hawa nafsune wong. Diwi hudan kelan tanpa petunjuk minawa sang Allah. Sapa sing sesat dibanding wong sing anut hawa nafsu. Jadi sesat-sesate wong sing saurip-uripe nuruti hawa napa nafsu. Ela adullah la adullu tegese ora ana wong sing luwih sesat minhu dibanding wong sing ittaba wa bi ghairi hudam minallah. Inna wa satuna wa ta'ala iku la yahdi ora nunjukno sapa wa ta'ala alqauma ing kaum adzalimin kang dolim-dolim kafirin tegese ingkang kafir-kafir. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati.